Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan maneh ing kelas pasinaon basa Jawa. Minggu iki materine yaiku ngenani aksara murda. Apa iku aksara murda? Aksara murda yaiku aksara kehormatan utawa biasane diarani aksara sing digunakake kanggo nulis huruf gedhi. Nah, aksara murda iki cacahe amung 7, yaiku na, ka, ta, sa, pa, ga, ba. Kaya ngapa to wujude aksara murda iku? Nah, wujude aksara murda wis katulis ing layar sing bisa sampeyan deleng dhewe-dhewe. Iku ana 7 aksara murda sing Burima tulis karo pasangane. Dadi ning kono wis tak paringi pasangane pisan. Oke? Aksara murda iki biasane digunakake kanggo nulis jeneng wong, gelar, kutha utawa negara. Nah, bisa uga kanggo nulis letak geografis utawa papan panggonan ya. Nah, coba disemak tuladha sing kepisan, yaiku misale arep nulis jeneng Sartika. Amarga mau aksara murda iku amung ana 7, yaiku na, ka, ta, sa, pa, ga, ba ya. Dadi sing iso ditulis nggawe aksara murda utawa aksara gedhi iku mung 7 aksara kuwi. Liyane iku berarti ora iso ditulis nggawe aksara murda utawa ditulis saklugune kaya aksara Jawa biasane. Ing tembung Sartika sing bakal diowahi aksarane dadi aksara murda yaiku amung aksara sa. Kena ngapa kok mung aksara sa? Kamangka aksara ta lan ka kuwi uga kalebu aksara murda. Nah, iku amarga tata aturan sing digunakake kanggo nulis aksara murda yaiku sing kesiji, sak tembung amung bisa diisi aksara murda cacahe 1 tok. Lan kudu digoleki saka urutan sing paling ngarep dhewe. Dadi tembung Sartika iku jelas sing paling ngarep dhewe sa. Nah, iku merga kalebu aksara murda, dadi langsung bisa diowahi dadi aksara murda. Banjur tuladha maneh. Pulo Kalimantan. Nah, ning kono Kalimantan iku sing diowahi dadi aksara murda yaiku aksara ka. Tuladha sabanjure yaiku kantor Bupati Ponorogo. Tembung kantor iku sing bakal diowahi dadi aksara murda yaiku aksara ka. Banjur tembung bupati sing bakal diowahi dadi aksara murda yaiku ba. Aksara kapisan banjur aksarane kasebut mujudake utawa kalebu aksara murda, dadi otomatis bisa langsung diowahi. Semono uga kelawan tembung Ponorogo. Aksara kapisan saka tembung Ponorogo iku jelas wis kalebu aksara murda, dadi otomatis bisa langsung didadekake aksara murda. Tuladha sabanjure yaiku kanggo nulis gelar. Ing kono nek tuladha Nabi Nuh. Bisa dideleng ing kono aksara kapisan ing saben tembung ya, kata pertama dari setiap kata. Nah, kuwi wis mujudake aksara murda saengga langsung bisa diowahi dadi aksara murda. Tata cara sabanjure kanggo nulis aksara murda yaiku aksara murda iku ora bisa disigek utawa dipaten. Dadi yen ing tembung kasebut amung ana 1 aksara sing kalebu aksara murda nanging panggone ing mburi dhewe ya. Iku tegese panulisane ora iso didadekne aksara murda kaya tuladha Mamat iku ya. Mo karo tok sing kalebu aksara murda iku amung aksara ta. Nanging amarga aksara ta kuwi panggone ning mburi sing ateges ta iku bakale dipangku utawa yen eneng tembung sabanjure ta iku bakale oleh pasangan. Nah, mula aksara ta iku ora bisa ditulis dadi aksara murda.
Dadi tulisane tetep to aksara Jawa biasa. Prinsipe aksara murda kuwi iso dadi pasangan nanging ora iso yen diwenehi pasangan. Sabanjure aksara murda mung bisa ditulis siji saben sak tembung. Dadi masya ning tembung kuwi mau, ya ta, aksara-aksarane kuwi enek aksara murda kabeh, tapi sing oleh ditulis mung siji. Misale Natareta sing didadekake aksara murda amung aksara no. Ya, aksarane mung siji sing didadekne. Digoleki saka sing pertama dhisik saka sing aksara kesiji, aksara keloro, lek ora nang ya aksara ketelu, kepapat lan sak piturute. Nanging yen ing tembung iku ora ana aksara murdane, berarti ya ora sah dipeksa kudu nulis nggawe aksara murda. Berarti amung ditulis nggawe aksara Jawa biasa sak lugune. Nah, kaya sing diandharake Burima mau, aksara murda ora bisa dipasangi nanging bisa dadi pasangan. Tuladhane, Carik Nailan. Tembung carik iku sing kalebu aksara murda yaiku aksara sing paling keri dhewe yaiku aksara Ka. Nanging amarga aksara Ka iki engko bakale oleh pasangan no kesambung saka tembung nailan, dadi aksara Ka iku ora bisa didadekake aksara murda. Aksarane panggah ditulis nggawe aksara Jawa Ka biasane. Sing diowahi dadi aksara murda yaiku no ing tembung nailan. Sabanjure nulis aksara murda iku diwiwiti saka sing ngarep dhisik. Yen aksara kapisan ora bisa dimurda, bisa ganti aksara samburine. Nah, mburine yen ora iso sak teruse maneh. Nah, sing poin iki tak kira bocah-bocah ya wis akeh sing mudhang. Banjur nalika nulis jeneng kutha lan negara, banjur dipungkasi aksara A. Iku kudu diwenehi weknyan utawa H. Tuladhane, arep nulis negara Kanada. Kanada iku kan dipungkasi kelawan O ya, A, Kanada. Nah, iku tulisane berarti ora mung Kanada. Ngono wae, nanging kudu diwenehi weknyan. Tulisane dadi Kanada. Nanging yen maca kudu tetep Kanada. Kena apa to jane kok kudu diwenehi weknyan? Nah, iku amarga huruf A ing pengucapan basa Jawa iku bisa diwaca A utawa bisa uga diwaca O. Dadi supaya ora kleru anggone maca, banjur diwenehi weknyan. Minangka tandha yen Kanada iku ya diwaca Kanada ora Kanada, ya kan? Mula kudu diparingi weknyan kanggo tenger yen tembung kasebut diwaca A, Kanada, ora O. Dadi Kanada. Jakarta. Ya, udu Jakarta. Sing pungkasan yaiku aksara murda bisa katulis bareng kelawan aksara rekan lan aksara swara. Nah, iku mau tata tulis sing kudu dimangerteni sakjroning nulis aksara murda. Banjur tak bacutake aksara swara. Apa iku aksara swara? Aksara swara yaiku aksara sing digunakake kanggo nulis vokal. Misale A, I, U, E, O, terus ketambahan loro maneh yaiku L lan R. Iku uga kalebu aksara swara. Nah, aksara swara iku biasane digunakake kanggo nulis basa manca utawa kata serapan. Jadi kata serapan iku tembung-tembung sing diadopsi utawa dijupuk saka basa manca. Misale, tuladhane etanol utawa saliyane iku aerodinamika. Nah, iku panulisane bisa nggunakake aksara swara. Banjur aksara swara ora kena dadi pasangan lan dipasangi. Dadi aksara swara iku madeg dhewe. Tuladhane wulan April.
Wulan April, nah iku tembung kapisane ya iku wulan. Banjur lagi nulis April. Yen arep nulis April ane kudu nggunakne aksara swara. Nanging merga ing tembung sangarepe ana tembung wulan, none iku kudu dipaten supaya kita bisa nulis aksara swara A. Tuladha maneh, Pak Imam. Tembung Pak iku aksara kone kudu dipangku supaya bisa nulis Imam gunakne aksara swara I. Banjur aksara swara ora kena ditrapi utawa diparingi sandhangan swara. Nanging lek diparingi sandhangan sakliyane sandhangan swara tetep pareng. Nah, sandhangan swara iku sing kepriye to? Sandhangan swara iku misale suku kanggo pengganti u, terus wulu kanggo i, taling-talung kanggo o, terus pepet kanggo e. Nah, iku ora pareng diparengne ning sak ndhuwure aksara swara. Materi sing pungkasan ya iku ngenani aksara rekan. Apa iku aksara rekan? Aksara rekan ya iku aksara sing kegunaane padha kelawan aksara swara dinggo nulis kata serapan nanging ora vokal. Nah, iki beda maneh. Aksara rekan iku cacahe amung ana 5. Sing kalebu aksara rekan ya iku misale ha, za, fa, za, ga. Nah, aksara rekan iki umume digunakake kanggo nulis tembung-tembung sing asale saka basa Arab. Sejatine aksara rekan iku tulisane padha kelawan aksara Jawa biasa, nanging bedane yen aksara rekan iku diwenehi cecek telu ing ndhuwure aksara. Sing duwe pasangan uga amung aksara fa. Saliyane iku mesti waé ora bisa diparingi pasangan. Menawa aksara rekan iki panulisane ndelalah ketemu karo pepet, mula cecek telu sing ana ing ndhuwure aksara rekan iku kudu dilebokake sajroning pepet. Dadi pepete bisa diibaratake klambi utawa kurungan kanggo cecek telu sing eneng sandhuwure aksara rekan kasebut. Nah, iku mau materi ngenani aksara murda, aksara rekan lan aksara swara. Muga-muga jlentrehan iki mau bisa nggampangake sampeyan kabeh kanggo sinau daring ngenani aksara Jawa. Aja lali, materi iki kudu tetep dicathet ing buku catetane sampeyan kabeh. Matur nuwun kawigatosanipun. Sugeng pepanggihan ing sanes wekdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.